Dimas wis lumayan ampun Dimas parasi aku bisa bolo-bolo kiprah awas iyo yen besemut jami koprati Dimas wis lumayan nalika bisa
wos lumayan ampun Dimas Parang Enjing bidal kumuro agun sangu mandang kang bolong koswo abro busananira lir surya wadanira saking calon nidi arsa madangi jagat duk mungo panen sapujaing ukir ngrebabak kang sumirat kena soroting surya mega lan gunung Sikro bidal Sikro Jumanggah Bagno manunggal budaya tangkang karya cangkem
samudra pasang layu dewa-dewa dinas moro tuano adika mula angkut gula laput tresno bapak sedang sampe coba lari lagi tapateni lagi tresno kang suci basunya kan yeto aku diramu isinya biji budaya prawadya polo cumaka yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng dalu para pamirsa budaya. Selamat malam sadaya para keluarga Ageng saking panjenenganipun warga masyarakat wonten ing Padusunan Gunung Sari, Desa Senden, Kecamatan Selo, Kabupaten Boyolali. Wonten acara punapa Mas Gilang? Dalu menika puncak acara tasyakuran boyong manten daup Mas Budi Twin Mbak Andi. Lah cocok dina iki ora baen-baen lan ugi matur sembah nuwun dumateng kanca-kanca YouTube sing nyatane bengi iki tokone balah ana pirang-pirang Mas Gilang. Muga-muga AdSense entuk oke. Iya. Iki disepilke sik siji mboko siji. Pertama jenenge apa? Lak Kiki kreatif ya wis ngerti kabeh. Iki nyatane adoh-adoh direwangi mau udan-udan saka ngendi iki kudu siji-siji. Nama channel alamat kota asal. Ya, satu persatu. CP Channel 10 dari Salatiga. Salatiga. CP Channel 10. Eka Musik Pro Semarang. Eka Musik Pro Semarang. Mana Mas? Susuan. PSG Kru Salatiga. PSG Kru Salatiga. Ojo lali subscribe. Ya, yang selanjutnya Dwi STY dari Ampel. Dwi STJ dari Ampel. Ampel Boyolali. Yang selanjutnya Yagus Sang Petualang dari Suruh Salatiga. Yagus Sang Petualang dari Suruh Salatiga. Yagus Sang Petualangan dari Suruh Salatiga. Yang selanjutnya Andi Kendi Channel dari Kendal. Andi Kendi Channel aduh dewe. Tepuk tangan Kendal Jawa Tengah. Wah iki aduh dewe. Kampung Budaya Salatiga. Kampung Budaya Salatiga. Lah iki jelas produk asli Selo Boyolali. Ya iki Sahabat Seni Boyolali dari Kota Kadipira Cepodo Boyolali. oh iya cerak iki. Ya iki yang selanjutnya JMP dari Kota Cepogo. JMT Kota Cepogo. Yang selanjutnya Rian Rakasiwi Salatiga. Rian Rakasiwi Salatiga. Mas Gilang, tepuk tangan dulu untuk para YouTube. Tak perkenalkan dulu yang selanjutnya ini YouTube namanya siapa? Gigi Kreatif. Alamatnya Ngemplak Selo Boyolali. Ngemplak Selo Boyolali. Ya. Oke, ya. Oh, pokoknya komplit Mas Gilang. Oke. Dino iki matur sembah nuwun. Pokoknya malam hari ini tepuk tangan untuk konco-konco dari YouTube. Wow.
Yuk Mas Yuk, Gilang, Mas Agus. tidak pakai lama, malam Oke, hari ini cocok. langsung kita persembahkan. Yang pertama ada Mbak Riri Trengganis. Yang kedua ada Dita Moka Salatiga. Salam pembuka bersama kami, terimalah persembahan dari kami. Nguri-uri kabudayaan Jawa Bersama lewat Agunsa. Yuk, pasukan